Ah, ganggu sopo jeneng. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Lak Lai, Lạc tầng mai, Lục Lai, nước lại, sang đi cặp Lục Lai, đừng nơi này, Nhật Ly, nước lông mai lại, nước mai. Kapung krap, krap, Nhật Lai Lục Lai, Nhật Ly, lạc sừng kra được. Kapung Krab, Wadikap. Swadik ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teleponan karo sapa lho, Le? Koncoku ta, Pakde. Lah wong ndi kuwi mau le? Wong Thailand. Biyuh kok ramen bolomu wong Thailand kuwi lho. Gek Thailand bulan ndi kok basane kaya ngono kuwi? Tancem andingan iki lho, Pakde. Kono kuwi ora njalur to, Le? Kok Thailand to? Mosok sampean ra paham lek ning kono enek desa Thailand. Ora percaya blas, Pakde. Wong gamer iki kancane wong ndi-ndi? Gamer gudeg apa? Tau menang ora gamer iki. Sepin. Menang ki lho, Pakde. Menang pisan. Kalah yang sudah. Ngomong lho, Pakde. Kok acting lemes ngono iki? Ya lemes, wong Pakde lho ora sahur. Iki wis kentekan kekuatan iki, Pakde. Yo salahe, mambunge digugah kon sahur ora tangi. Beh, piye iki le solusine? Pakde lemes tenan lho iki. Udah kuat rasane Mas. Wong niat poso kok sambat lemah. Pakde poso bedhok ya, Le. Ben tutuk tekan kok sore. Piye? Poso beduk. Pakde. Wong tuwek kok poso beduk. Bayi iki. Es mambu, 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 es mambu. Ini wong iki. Es mambu, es mambu, es mambu, es mambu. Es mambu. Es mambu. Es mambu. Beh, jane bakul apa to kok berisik ya Rami. Es, Pak. Seger. Beh, ge es apa kuwi? Es mambu. Seger. Tuku ya, Pak. Wah. Panas-panasnya iki seger tenan, Pak, mbek es iki. Rasane weh dijamin jos. Tuku ya, Pak. Biuh, es mambu. Piye ya? Wis to, tak diskon. Beh, kowe kok panggah goda to. Loh, nggoda piye to, Pak? Jenenge wong usaha, wong bakulan di baseng. Iki es paling enak di dunia, Pak. Pokoknya jamin sampean ketagihan. Mumpung sik panas iki lho. Seger. Berat godaan, berat. Es mambu rasane dijamin seger. Lah terus kuwi rasa apa ae?
Kira-kira rasa yang pernah ada nek apa ora? Payo kok teko kono aku. Loh, varian rasanya oke Pak. Tapi iki khusus spesial Ramadan. Aku gawe varian rasa kembang. Wah, rasanya Pak, jos tenan. Iki, lek sampean pengen ngrasakne pas tenan iki. Panas niki yo. Langsung wae Pak. Iki es lantana. Yang merah kali. Segere pol tenan. Wes hop. Gila nih ekspresimu iki lho. Kiri-kiri kayak ngayanan. Iki ngono Kak, kelagean. Kelagean itu kebiasaan ke bayi. Yang ini iki. Ora lho, esmu ki kok rasa kembang ki kok kaya dimakani wong mabuk jaranan. Nah, ya kuwi. Aku terinspirasi karo jaranan kae, Pak. Mangan kembang ben tambah seger. Teh, kok ora patek yakin aku karo rasane? Loh, iki es beda dari yang lain, Pak. Lainnya rasa coklat, rasa anggur, rasa mangga. Iki rasa lantana, Pak. Rasanya dijamin, Pak. Seger. Tapi kok aku penasaran karo rasane. Lah terus regane piro kuwi sak bungkus? 50.000, Pak. Murah wae 50.000. Yo, 50.000. Gur banyu diwehi kembang ki. Lah kok ngalahne rego minyak goreng? Lho piye to? Jenenge wis diiderne. Aku mlaku ngene mau yo nggo biaya. Lah genah gur modal mlaku lho, modal sikil. Lah apa sing mbok ombe iki pertamax? Ya mlaku kok kono kok kene nggo biaya to, Pak. Sikil iki lek bar ngider mesti urut pajek. Lah kok larang men es sak jimpet dikurangi, aja 50. Gah aku. Pokoke aku njaluk diskon. Wong Ramadan kok ora nek promo Ramadan sale. Nah, nggih. Beli 2 dapat 1. Beli 1 dapat 2. Oke? Nah, ngono lho cocok. Kuningan karo Pak Dik satset. Wong bakulan ki mau rasa kakean mbok bati. Ben asile berkah. Apa meneh pas bulan Ramadan ini iki. Akeh sedekah, ben tambah berkah, tambah lancar usahane. Dadine rego pase piro iki? Berarti 40 ya, Pak. Enggak salah. Monggo. Nah, ngono lho kuningan ki rasane grek-grek. Teh. Hari kini ngomongin cinta sejak katanya itu sudah basi. Alhamdulillah. Hitung meh. Engko kakean. Hanya untuk memainkan Pas, Pak ya. Yo. Muga-muga esnya nyeger nih. Pokoknya jamin seger tenan, Pak. Es trompet karo es lantana gitu. Pes seger tenan kowe. Wis, Pak ya. Tak pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maksud. Oke, Mas. Oh, terai kena penyakit dobolen cah kuwi. Mlakune lho edal-edal. Ih. Seger itu es. Kena dibuka. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا Alhamdulillah. Wes adan. Waktunya berbuka puasa. Es lantana. I'm coming. Oh iya, doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu
Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Seger.